pinter watak kepinter kuwi lereke dadi kumengsun wong kumengsun kuwi njalari sesungaren wong sesungaren kuwi cepet dilaine dadi pangarsa prayoga andhap asor bebasan pinter sinasapan balilu wasise disingitake bodhone dideket ngayun banjur aja rumangsa pinter wong gegeden rumangsa kuwi kembange matak lumuh wong lumuh kuwi adane sungan mudi wewangson cara kuna wis nyebutake aja dumeh rumangsa pinter iku padha karo ngegungke marang diri pribadine luwih becik ngalah tandang gunggung diri jer kabeh kang tumitah kuwi ora ana kang duwe sifat sampurna lamun sifate pangarsa mau ngenggone pinter minterake ora minteri lan ora keminter ing kono bakal ana rasa tentrem ing ati lambaran tumrap ati kang tentrem kudu bener ora mung golek kebeneran sak banjure aja sok rumangsa bener lan aja pisan-pisan rebut bener amarga bener kang sejati kuwi bener kanggone wong akeh lan bener kang jumbuh lan angger-angger sarta trep lan piwulange agama suci lan utamane pangarsa kuwi ora kena